Suara hati kami rakyat kecil menjerit iki, Pak. Kita juga sudah bayar pajak loh, Pak. Ngono, Pak, kita sudah bayar pajak. Pajak mundak piro wae ora protes kene. Kono garis sing ngecake ayo sing tenanan. Ngono gayane ngekeki gizi anak tibake ya dikantongi dhewe. Ya ora. Aku ora nyebut merek lho iki. Ngono wis lak dodong to nggih karo kula to nggih. Gizi anak geng sehat, geng sehat. Tibake dikantongi dhewe lho wonge wis dicekel. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qamaril wujud fi hadzal yawm wa fi kulli yawm wa fi yawmil ma'ud sirran wa jahran fid dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Niki pun siap pengajian napa dereng? Kok kaya ijik gembrang yang ngoten nggih. Halo. Pun pikantuk snack napa dereng? Sampun nggih. Monggo dipun dahar nggih. Pun telas. Berarti waras sehat alhamdulillah. Pramila ngapunten Bapak Ibu. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Nggih. Kesting ringkes sing penting-penting. Pengajian niku pokoke nek kepengin ora jeleh, ora cegeh niku syarate mur siji. Aja suwe-suwe. Lho pengajian niku nek kesuwen nggih ora lunga ya do ngantuk. Lah niku enten sing merem sapa kuwi? Mboten nggih. Nggih kesting ringkes sing penting-penting rasa basa-basi. Nggih, mengke ndak selak sumuk samsaya awan samsaya panas nggih. Contone mubaleke ya wis panas iki. Nggih. Siji. Loro. Telu. Papat. 5. Iki nek diombe kabeh kepoyo iki. Terima kasih nggih Mas nggih. Matur nuwun. Adik susune gedene ra umum iki. Iki susu apa iki? Lah ya siji wedi wah. Gumoh iki kok. Halo. Pun siap nggih? Nggih. Pun monggo dipun kawiti ngambali lan ngawali monggo Bapak Ibu kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti Allah. Kita sedaya tasih kaparingan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah. Injih napa mboten? Sami sehat mboten? Waras mboten? Urip mboten? Alhamdulillah. Kula ngeten iki nyawang ngeten iki ketok. Ketok kula lho. Ketok. Nggih, maksud kula ki kula nyawang ngenten iki bedakne sing waras karo sing ra waras ngono ngerti kok. Wonge rada lemu pokoke. Betul, maksud kula ngeten lho Bapak Ibu. Salah satu tandane wong waras niku nek entuk snack ndang entek ki waras. Nggih. Perkara ana sing entuk snack digawa mulih ki ya ana. Heeh, manggone rada mburi wonge. Wonge kipas-kipas. Mboten nggih, namung guyon mawon nggih. Mila nyon ngapunten Bapak Ibu tandha syukure awak dhewe marang Gusti Allah
Monggo sarang-sarang kita lafazaken kalian kalimat alhamdulillahirabbil alamin sing banter. Saged napa mboten? Bisa apa ora? Bisa apa tidak? Ayo to sing semangat, tak tinggal mulih lho. Ayo tangannya diangkat sik kabeh. Tangannya diangkat. Sing ra gelem ngangkat tangannya kiting. Ayo semangat, rasa dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Kongkon cak mini kok ngene. Ngene, ayo bapak-bapak ayo sing lanang los aja ingah-ingih ra. Mengke nek kula muni, mana semangatmu? Ini semangatku. Sing ra muni gondongen yo. Ayo semangat nggih, ayo sing ning kono nggih Bu nggih semangat nggih. Oke, siap. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawa? Katuk mambu. Nggih, wis berarti semangat, gak ono sing ngantuk ngoten nggih. Yo bar niku monggo sarang-sarang melafadzkan kalimat alhamdulillahirabbil alamin sing banter, sing seru, sing kompak, sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur yo barokah. Syukur nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ra gelem muni untune lara. Yo setunggal kalih tiga alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam sing sapa wonge gelem syukur marang nikmate Gusti Allah yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Yakin apa mboten? Nek nganti ana wong diparingi nikmat karo Gusti Allah kok ora gelem syukur, kepara kok malah maidu bergudu, ngapuntene inna adzabillah syadid, ngertenono siksane Gusti Allah banget rasane. Nggih napa mboten? Kula monggo ibu bapak niki aja sok maidu marang peparinge Gusti Allah. Ana mboten mriki sing kulino maidu? Halo. Enak mboten? Lanang apa wedok? Lah iya. Manggone ngarep apa mburi? Oh ngarep ya wis ngerti aku wonge. Halo. Maka yang pertama saya mengajak satu bersyukur kepada syukur datang Gusti. Gen nikmate ditambah karo Gusti. Aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Ngoten, uripmu gen ayem lan tentrem. Urusan sugih karo mlarat ki lak urusane ati to, Pak. Gumantung awak diki piye nggone njaga kok nggone nampa peparinge Gusti Allah. Mbok ya dikeki akeh kaya ngapa nek jenengan kira gelem syukur anane ya mur kurang karo kurang. Dikeki pira wae entek ra temonjo. Apa meneh wong wedok-wedok kuwi. Diblonjo pira wae entek. Ngapa? Lho apa-apa larang kok nggih. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Mula nek mbok blonjo wong wedoki sing los. Ra nyah-nyih. Blonjo sesasi pisan jaluke bendina. Halo. Makanya mula nyon ngapunten Ibu. Kuwi mau nyon ngapunten urusan sugih melarat urusane ati. Akeh kaya ngapa diparingi nikmat karo Gusti Allah, nek ora gelem syukur ya kurang. Ning senajan to sithik paribasane mur sego sak puluhan wedang sak cecepan kok gelem syukur insyaallah cukup. Wong cukup ya ora kudu akeh ra bakalan cukup nek ora gelem syukur. Dong ora? Perkara apa-apa reganmu ndak larangi gumantung piye kowe iki nggone ngecake. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Diaturi kok. Ya ora?
Larang karo murah iki lagu mantung kowe iki piye nggone iso ngecakke. Ngono, nek blonjone sithik penjalukane macem-macem ya tukoke wae supermi beres. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Wong lanang ya kudu memahami iki regan mundhak. Blonjomu ki sepira, penjalukanmu rasane neko-neko. Dong ora? Ngono lho. Diaturi kok. Nggih. Nggih, ngapunten nek iso nampa ki urip itu bakale nikmat alhamdulillah. Ditampa apa sing dadi peparinge Gusti Allah, hidup akan nyaman, tentrem, ayem. Sing nomor loro napa? Nyon ngapunten Bapak Ibu, lisanmu iki mulut jangan terbiasa muni kok mung kaya ngene, kok mung sak mene. Kuwi wong wedok-wedok. Ya wis. Wong kene iki wonge angel-angel kok. Halo. Wong lanang direwangi nyambut montang mobat esok awan nebo babak maju ngiwa munggah ngalor ngetan mlebu lah wis metu Halo, ingat wahai istri-istri, ingat wahai para wanita. Halo, kalau ki lihat wajah suamimu penuh dengan perjuangan. Ya angel lho Pak Lurah, angel lho Pak Lurah. Wedokan kene iki angel-angel. Halo, halo. Direwangi kaya ngono wong lanang berjuang mati-matian demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Terkadang ana wong sakolone bojomu nyambut gawe ning penggaweane iki wis dipaido karo juragane. Gaweane dielek-elek dipaido. Mari bojomu etuk blonjo. Wayah nampa dhuwit tekan omah dikekke sapa? Lho meneng kabeh kok. Nek rumangsa terus meneng ae ngono kuwi. Nek wong lanang etuk dhuwit tekan omah dikekke sapa? Lah iya. Dikekke wong wedok ta? Terus munine piye? Allah gayamu. Ana wong wedok kene diblonjo wong lanang gelem matur nuwun, tak tonton dapurane kaya ngapa. Lah. Gayamu sok solehah. Rata-rata wong wedok diblonjo wong lanang muni kok mung sakmene. Alah gayamu Dede. Pripun Pak? Betul? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Wong wedok ora iso hidup ngapa kowe? Oh, kene wong wedok ya kerja to? Oh, tiwas tak bela kowe. Halo, ngaten nggih Pak nggih, ngaten nggih Bu nggih. Halo. Wis pokoke seberapapun yang kita terima dari Allah, alhamdulillah. Disyukuri rasa dadak muni kok mung sak, kok mung kaya jenengan wis nyegaki nikmate Gusti Allah. Nek jenengan wis nyegaki kok mung sakmene, ambek dike ana pira wae ora bakalan cukup. Lah, nek ngene kok ya ketok waras. Halo. Nek nang omah wong lanang dikuyo-kuyo wae. Mboten nggih. Mula kene iki data yang saya lihat Pak Lurah, ngapunten. Kula survei dhek iki mriki akeh rondone, Pak. Aha. Leres nggih Pak Lurah nggih. Leres. Wonge ya teko iki wonge. Kerudunge ijo pokoke. Halo.
Mboten niki namung guyon mawon ora tenanan. Halo. Masuk nggih karep kula nggih. Yang ketiga apa? Nek kepengin uripmu rumah tanggamu omah-omahmu ayem tentrem bahagia, aja sok kesuwen nyawang tangga lan ngrungokke omongane tangga. Betul? Jangan kau terlalu lama melihat orang lain, jangan kau sibuk menilai orang lain, jangan kau terlalu lama melihat kenikmatan orang lain, jangan kau terlalu lama melihat kebahagiaan orang lain. Ojo sok kulino ngrungokke omongane tangga. Wong liya ki ngertine apa kok kakean. Dong ora. Dong ora. Wis kono ngono-ngono yo ben. Ora usah nyawang kesuwen tangga. Kono gelange gedhe yo. Kono kalunge gedhe yo. Masuk. Ben yo ben. Kono mobil anyar yo. Kono omahe apik. Dong ora? Dong ora? Ha ngono lho. Ana sing gelange anyar kok sing geger kowe ngopo? Lah iya mulane kuwi mergane apa? Kesuwen kowe lek nyawang. Dong ora? Dong ora? Karena apa ibu? Karena apa bapak? Kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu itu tidak seindah yang kau bayangkan. Mula nek wong Jawa duwe napa ilmu urip ning alam dunya iki wang sinawang. Apa yang kau lihat tidak sesuai, belum tentu sesuai dengan kenyataan. Kono gelang memang gede sak pelek. Tapi kenyataannya mur imitasi. Nggonmu kuwi karet tapi kan asli. Asli karet. Padha niki nggih karet. Masuk. Mula nyon ngapunten, tidak usah terlalu lama kau melihat kenikmatan orang lain. Jangan kau sibuk menghitung kenikmatan orang lain karena kau sibuk nggonmu ngitungi nikmate tanggamu sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Kowe nganti lali apa sing wis mbok duweni saat iki. Angel omongan karo wong kene iki angel. Aku tak rewangi ngeden-ngeden mur lola. Iki aku ngomong ngene iki dodong apa ora? Nah ngono lho, mbok ana reaksi piye ngono lho kok lola. Masuk nggih? Masuk nggih Pak nggih? Ngono, jangan terlalu melihat kebahagiaan orang lain, ngono lho. Nah, ngono, tanggane ngono-ngono ya ben urusane dhewe-dhewe. Apa nek kowe ora gelangan tanganmu kiting kok? Lah iya. Kok kono sing anyar kok sing ngelu kowe iki apa? Halo. Iki wong lanang-lanang ku ya dirungokke. Aja kesuwen nyawang bojone tangga. Nek bojomu kepengin ketok ayu ki aja kesuwen nyawang bojone tangga. Elek-elek ngene iki alhamdulillah. Lah iya. Lho nek bojomu kepengin ketok ayu diragati. Ya. Hidup Bang Wedok. Hidup Bang Wedok. Hidup Bang Wedok. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Ngopo kok bojomu ketok elek ngene iki? Lah, dina-dina gur kon ning sawah ae. Rai pancen kileng-kileng tapi jengguren. Tungkak nganti mledhek. Halo. Halo. Banyu bening dicampuri areng. Ayo Mas, selawatan Mas. Engko nek aku muni aja dituthuk Mas. Aku soalnya cangkemku karo kiboti ora tau gathok. Gathok nyonyor no dede. Oh dosa kowe kok digathukke apa piye iki lho.
Penyanyimu iki lho, sesuk rasa dijak wae iki. Mosok ngakon mubaleke cangkeme kon gathok keyboard iki lho. Halo. Engko langsung dikoploe, Mas. Gendor ora ngantuk ya. Kok kowe malah kaya wong ngantuk to, Mas iki? Ngoten nggih. Sholawatan sik engko tangane diangkat, ngeten nggih. Nyadong syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Ngeten oke? Yes, muga-muga awak dhewe nang akhirat kono tangan kita ini digandeng dengan tangan sucinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sing duwe penyakit asam urat kolesterol insyaallah minggat. Oke, siap? Kok nek aku muni aja dituthuk, Mas. Dirungokke. Iki jenenge apa, Mas? Rafita. Iki sak tanggapan piro, Mas? Mirah. Mirah. Mirah iki kan ono kone to, Mas. Nggih. Piro, Mas? Kali atus. Wah, 200. Nggih. Ah kok murah men? DP-ne niku. Oh, DP-ne. Kok malah perasaanku dadi ra penak, Mas aku. Padahal ceritane aku karo kowe larang kowe lho, Mas. Lah nek kowe 200 aku piro iki? Ngene apik tak jak terus, Mas. Mumpung iki aku lagi laris-laris Mas. Ha diatur. Oh dosa kowe, amin. Nggih, engko nek aku muni aja dituthuk, Mas. Eling-eling. Kowe aja ngantuk kowe. Kok langsung dikoploe, Mas ya. Banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing. Kok ra ono? Kok bruwet kabeh. Oh kae siji kae rada lumayan kae ya. Sing wajahe glowing kok sikile. Shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Banyu bening. Banyu bening neng epek-epek. Sing wajahe glowing ngacung. Endi? Sing wajahe glowing kok tungkake mlethek. Shalawat Allahumma sholli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula khusus bapak-bapak nyuwun ngapunten kula casi pirsa elek-elek bojone dhewe. Rasah ngrusuhi bojone tanggane. Mriki enten Pak Lurah sing wedhe ngeten. Oh ya ngerti aku. Aku wonge ngerti, wonge nggo sarung, wonge kupule ireng pokoke. Heeh, wonge ning turute iki. Wonge nganggo bathik pokoke. Ijo-ijo aja diunduhi wong sing abang jare pirang. Sing wis di bojo aja dirusuhi wong sing legane pirang. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Dong ora. Perkara rupa kena beda, penampilan boleh beda, idep boleh dipasang. Motone kena dikeki softtek. Apa jenenge? Oh, soleh kok softtek iki lho. Ora ketok ya bunten ya. Iya. Anu iki ales kena dicelaki. Nyuwun ngapunten. Wis ngono kuwi pokoke lah. Rupa kena beda, penampilan kena beda, tapi urusan rasa mesti tetep kowe kulino berarti.
Halo. Ngaten nggih Pak nggih. Nek bojone ketok ayu aja kesuwen nyawang bojone. Tangga dirawat, Pak. Nggih. Bulan pisan ya ning Pesel ngono ning skincarean ngono. Ora mur angger ndak arepmu apan turu kok ndas tekan tungkak sini GPU tok. Presken langge, presken ki rada apik niku, Dik. Ngoten nggih. Dadi nyon ngapunten disyukuri, dinikmati, tidak usah terlalu lama melihat orang lain, nggih. Yang terakhir apa Bapak Ibu, aja sok ngukur klambi nganggo klambine tangga. Niku enggak bakalan cukup. Nggih. Apa-apa sing diukur kae ngene sudah enggak akan pernah nyaman hidup kita. Betul? Betul napa mboten? Mula sing diukur awake dhewe, ngerti kemampuane awak dhewe. Awak dhewe kudu piye sing ngerti ya awake dhewe. Wong liya arep ngomong apa rasah direken, rasah dirungokno. Oke? Oke, karena apa? Terkadang awak dhewe hidup itu mencari nuruti omongane wong. Betul. Ngapunten lho nggih, kepingine kaya tangga kono tuku motor, kene ya pengen tuku motor kaya kono, padahal janan durung mampu. Gayuh perkara sing durung gaduk. Akhirnya dipaksakan. Durung mampu nekat, akhirnya napa? Ngapunten Pak, hidupnya kemrungsung. Lah, gene ya. Wis jatuh tempo kok rung kecandak, mumet. Nang omah cepak hawa. Dong ora. Wah, gayane kuwi tumpakane motor gedhi, Nmax. Gelange beding nek mlaku nganti miring-miring. Tapi kabeh rung lunas. Wah, gayane kaya wong sugih-sugih kae. Wah. Ayo yuk pengajian. Tangane diobahke terus. Kok ndak selak-telak. Gelange gedhi kae. Ngapunten, tapi giliran ora itu BLT kakean cangkem. Betul Pak Lurah? Kowe kian gaya tumpakan Nmax rayenan 50 jutaan, gelang gede-gede. Ora itu BLT kok ngene iki lho. Mudune ya mawas diri. Gayamu wis kaya wong sugih. Ya wonge krasa Pak, wonge ndingluk saiki wonge. Wis kan wonge ngulake aku saiki. Halo. Bisa diterima. Mula nyon ngapunten Bapak Ibu, syukuri apa adanya. Tidak usah kemrungsung rasa nonton wong liya. Bisa diterima? Cetha diprakteke. Setelah ini, setelah kundur saking pengajian ini tidak ada di antara kita sing atine kemrungsung. Insyaallah. Semuanya tenang, semuanya ayem, kabeh tentrem. Amin Allahumma amin. Disyukuri, dinikmati rasa neko-neko. Dicake apa eneke, sak madya wae. Ora sah neko-neko, kepinginanmu rasa ngungkuli karo mudeng ra kowe. Ya mudeng ta, dadi ngono kuwi. Oke. Wis rampung pengajiane rasa suwe-suwe. Nah, kene pengajian biasanya tekan jam piro to? Jam 1, setengah 2. Wah, modar tenan iki. Diwasaku mau madangi sithik Pak Guru. Halo. Kan jam 2 nggih. Nah, ya wis. Nggih, mboten napa-napa nek kula niku munat manut wae garek panitiane kuwi wani apa ora wong. Kene manut panitia. Kok tiwas tak tekanke jam 2 tibake danane mepet, Pak. Boten namung guyon mau. Nggih. Nggih, sak cukupe mawon nggih. Mengke umpamane ngeten. Umpamane jenengan mengke umpamane lho niki, umpamane jenengan kurang marem, umpamane nanggap dhewe ngoten pripun. Alah mengke perkara rega kena dirembuk. Nggih. Sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad kawitan donya ngantos
akhirat. Amin Allahumma amin. Niki pengajian dalam rangka napa niki? Haul nggih. Wis ana gambarku gede banget. Apik gambare nggih? Wis kono nontono gambare. Anu Mas, pamane aku nanggap kowe ngubungi sapa Mas? Wis kono rasa digagas ke nonton gambare wae. Jadi mawon iki. Misale aku nanggap kono nomere pira Mas sing tak hubungi sapa Mas? Mangke nomor iki mawon iki. Engko nganggo DP apa ora Mas? Ngapa-ngapa. Wis kono nontono gambare kono jarene aku gambare. Kono. Wis kono nonton. Mas aku nek misale nanggap kowe ngubungi sapa Mas? Kula mawon. Kowe ya. Terus kuwi biasane engko nganggo DP pira Mas? Ngapa? Engko penyanyine ya iki Mas. Wis nggih. Heeh, ditambahi sing rada enom ngono nek ta iki. Nggih sesuai kowe. Sesuai kowe ya. Ngapa? Mboten namung guyon mawon. Nggih, haul nggih. Nggih, haul menika nek rene panas aku karepku golek sing ngeyup ngene kok. Pripun? Ampun maju. Oh jiglokno kowe dosa kowe. Halo. Berarti niki urusane kirim donga karo sing wis meninggal. Ngeten iki haulipun Haji Umar yang ke 89. Nggih. Ngeten Pak. Awak dhewe dina niki ndongake beliau nggih napa mboten? Aja. Sesuk gentenan. Awak dhewe sing didongake. Sebab napa? Niki kula nek pirsani saking mriku niki wis tuwa kabeh. Halo. Urusan mati itu sesuatu yang pasti. Ngendikanipun Gusti Allah kullu nafsin dha'iqatul, saben-saben awak-awakan kang duweni nyawa bakale sing lanang mati, sing wedok sapa mung rabi mau sapa? Sing lanang mati, sing wedok mati, sing tuwa sing enom, sing lemu, sing kuru, sing sugih, sing larat, berarti sok kabeh bakale mati. Ingat Bapak Ibu sedaya sing sami rawuh niki rata-rata nek kula candhaki umurnya sudah di atas 40 tahun. Bahasa saya angen-angen rata-rata sudah di atas 40 tahun. Betul napa mboten? Termasuk kula niki jenengan nek mirsani kula niku jek tuwa napa pun enom. Nggih. Nggih OTW. STW niku setengah tua nggih. Ngapunten Bapak, ngapunten Ibu, saya sudah 46 tahun. Nggih. Berarti umur saya sudah di atas 40. Nggih napa mboten? Nek jenengan niki nyuwun ngapun malah punjo saka 50. Ingat Bapak Ibu, awak dhewe niki menunggu antrian kematian kita. Antrian kematian kita itu tidak semakin jauh tapi semakin dekat. Umurmu kena tambah, monggo silakan sak dawa-dawa umurmu monggo. Tetapi antrian kematian kita semakin dekat. Wonten sajroning syair dipun ngendikaaken malaikat Israil tansah lirak-lirik marang sira. Nggone lirik arep njabut nyawa sira, nggone njabut angenteni dawuh Kang Maha Kuwasa. Lan sakwise didhawuhi Gusti Allah, malaikat Israil banjur nandhang karo kandha, "He menungsa, aku ki mung sak derma, mula kowe aja sumaya." Ingat Ibu, ingat Bapak, jika ajal sudah datang, jika kematian sudah di hadapan kita, maka sudah tidak bisa diajukan lagi ataupun diundurkan lagi. Mula nyuwun ngapunten, ayo do toto, ayo do siap. Sakmene iki nek ditari sapa sing wis siap ngacung?
Dereng wonten. Karena apa? Memang rata-rata wong ki nek wis tekan pati, nek ditekoni mesti rata-rata durung siap. Lah terus kapan? Umpama ngeten, umpamane Pak Lurah. Pak Lurah niku lak piyantun ingkang terkenal umone. Tanganku gatel. Ya mbuh Pak Lurah arep ngekeki apa aku ya ora ngerti wong. Kene ya urung tau dikeki Pak Lurah. Ya mbuh engko nek arep mulih dikeki ya ora mudeng wong. Wong kula niki namung kusnudon mawon kalau Pak Lurah umpamane ngumumke. Jamaah pengajian ini besok tanggal 1 Juli mau diajak piknik Pak Lurah misalnya. Dengan nek wis ngerti ngono kuwi, tanggal 1 arep dijak piknik Pak Lurah, apa yang Anda lakukan? Ta iya golek sangu. Klambine engko mesti anyar. Apa nek wong wedok-wedok kuwi ana rembugan kok acara mesti seragam anyar. Betul. Kerudung anyar sing tak gawa apa bahkan duwe angen-angen. Aku engko yo gen ra mabuk, aku arep manggon tengah soalnya aku nek ning arep mumet. Dengan nganti wis milih kursinya, Pak. Halo. Halo. Terus jenengan wis nyiapke engko aku ki arep sangu pira, jenengan wis duwe angen-angen. Niku urusan jenengan arep piknik. Sing urusan arep piknik nganti detaile kaya ngono, jenengan sangune pira, klambine apa, numpak kubis engko kursi nomor pira, jenengan sudah sampai detailnya. Tapi urusan mati, sesuatu yang sudah pasti, jenengan nganti tuwek ngekek kaya ngene dek santai-santai wae. Cobalah mari kita berpikir Bapak, ini mati sesuatu yang pasti. Sopo kapan sok matine teko, ora ana wong ngerti. Ning tondo-tondo kematian itu bisa dipelajari. Lho nyawang ngeten iki ngerti kok Pak Lurah, wargane jenengan sesuk sapa sing mati sik no aku ngerti aku. Wonge tuwa pokoke. Wonge pucet. Halo, mboten niki namung ya mawon. Halo, masuk nggih. Ngantos-ngantos pentingipun persiapan mati. Kanjeng Nabi Muhammad menika sampun nate dipun paringi wasiat dateng saking malaikat Jibril dengan kalimat ya Muhammadun ismasita fa innaka mayitun. Hei Muhammad, nek urusan diceritani mati dorang gagas kok deh. Halo. Halo. Ya Muhammadun ismasita fa innaka mayitun. He Muhammad, nggon urip ning alam donya sak seneng-senengmu, sak dawa-dawa umurmu. Tapi ingat Muhammad, fa innaka mayitun. Wong urip bakale mati. Sangu mati dudu bondo donya derajat pangkat. Masuk? Masuk? Bisa diterima? Matine awak dhewe durung karuan iso apik nek ora disiapkan sejak dini. Maka pada hari ini awak dhewe ngenek-ngenekke haulnya Simbah Haji Umar. Nek beliau wis genah piyantun ingkang sae, kok ngerti nek apik. Wong nyatane wis sedo wae iso nglumpukke wong sakmene akeh. Atase beliau sampun kapundhut wis mati wae iso ngrukunke wong sakmene akeh. Ning awak dhewe iki menungso sing jek urip malah nggih. Dadi maksud kula ngeten lho, Dik. Atase wong wis mati wae iso nglumpukke wong sakmene akeh, iso ngrukunke wong sakmene akeh. Ana wong jek urip iki lho iso gegerke wong sak kampung malah. Malah kalah karo sing wis mati. Enten mboten, Pak? Enten. Wong urip ning desa isine mur masa atok. Enten mboten wong model ngoten niku? Lah iya. Iki wonge ya ora teko. Rak wonge ora teko. Ora wong biasane wonge nek pengajian ngantuk kok. Iki wonge ora teko iki. Halo. Mula monggo Ibu, wong urip bakale mati. Ingat, awak dhewe anggere wis 40 munggah dilirik malaikat Israil terus sedina ping 70.
Apa neh nyawang sing tuwek-tuwek ngene iki. Malaikat gregeten. Kaya mites-mites kaya. Ning gandeng rung wayahe, burung dipateni. Tapi ngapunten Mbah Yayi ingkang sepuh-sepuh mboten usah khawatir. Nggih, jenengan santai mawon. Nggih, sampun pinten Mbah Kakung? 71 kok jek urip iki lho. Sip, jenengan hebat. Ngopo? Maksud kula ngeten lho. Beliau ini sudah bisa 71. Betul. Nek kelik kira-kira sok nyandak ora 71. Nah, ngono lho, De. Akhirnya artinya beliau ini sudah luar biasa. Wis ngalami umur 46 nggih Mbah Kakung nggih. Sudah nek kula durung karuan iso 71. Mula beliau memang luar biasa. Katok tutuk nggone momong anak putu, tutuk nggone ngibadah. Amin Allahumma amin. Lah nek nyonto Kanjeng Nabi namung swidak telu. Beliau sampai 71. Kuwi bonuse wis 8. Sehat nggih Mbah nggih. Tasih tindak Sabin. Elok tenan. Sip, tapi nggih sehat ngoten nggih. Alhamdulillah nggih. Nggih nek kula wis lemes kok kula. Halo. Ngoten nggih. Maka Rasulullah pernah mengatakan di akhir zaman nanti umatku umur hanya antara 60 sampai 70. Mbah Kakung sampun 71 sudah lebih dari kuota. Nggih. Nek awak dhewe iki kados kula kan durung karuan mungkin bumbuan. Nek kinten-kinten pripun Pak Guru? Kula nyandak mboten kita. Insyaallah nggih. Nggih seneng aku nek ngene iki. Kula ngisi ning kono niku mboten nyandak kok jarine kok. Halo. Kula monggo Ibu, Bapak disiapkan nggih. Yang kedua apa? Wa ahbib masyita fa innaka mufarriquhu bihi. He menungso, he Muhammad, nggonmu urip ning alam donya kowe arep seneng apa wae terserah. Kowe arep teneng bojomu, anakmu, bondomu, donyamu, derajat pangkatmu, arep mbok tresnani sak tresno-tresnomu. Tapi ingat, semuanya kelak akan berpisah dengan kita. Mula aja banget nggonmu tresno apa sing mbok tresnani ning donya. Ora usah dadak ngenteni mati lah. Awak dhewe jek urip, ijek meger-meger. Nanti ketika sudah saatnya mereka akan menjauh dengan kita. Derajat pangkatmu, yo kowe lagi keperanan saiki, dadi kepala desa, dadi camat, dadi bupati, nek kowe lagi dadi kabeh do nyerak karo kowe. Tapi ingat, ketika jabatanmu nanti sudah tidak ada, mereka akan menjauh darimu. Rungokno ora? Penting kira. Terpancing emosiku. Halo. Mula nek lagi keperanan aja dumeh. Kowe dadi wong sugih monggo silakan. Ning aja banget kowe tresno karo bondo donyamu. Sugih, derajat pangkat kuwi ana mangsane, ana wektune. Jabatan ki pol paling murung periode. Rungokno ora? Iki penting iki lah. Maksudnya Mas, Pak Lurah Mas. Nah, wih. Sepan sing apik, Pak. Masuk. Sugihmu, bondo bandamu. Kena kowe dadi wong sugih. Ning sugih kuwi ana wektu patute. Paling pol patute wong sugih ki 30 tahun. Pundhul saka 30 tahun. Ngapunten Pak Lurah, kula nek mulai ngelak ngeten niki ya. Mung mimik sik nggih. Aku tak mimik sik, Mbak, ngelak. Iki malah ngantuk iki lho. Ayo bar iki engko sebujur bangke. Sik tak terangke sik. Ya, aja ngantuk. Salah satu tandane wong cerak mati ngantukan lho, Mas. Bismillah, kula tak mimik sik nggih, Pak nggih. Susune kok gedene sakmene iki. Lah iki sing arep ngayahi awang-awangen kok iki. Susu gegeden ya. Kula pun nate lho, Dik. Pun nate to. Kula ngisi pengajian ngeten iki to. Dikeki susu gedhe siji ngeten. Kula mulih niku mlakune miring-miring. Nggih, Pak, soalnya abot sisih, Pak. Nggih, lah siji tok kok.
Kersane Gusti Allah Mbah Yayi tekan ngomah niku kula glegeken gumuk mak glogok ngoten. Nggih. Gede tenan. Gede tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, gede tenan iki. Wah, kok tenan Mas. Iki susu apa iki? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kuda liar. Dosa kowe. Susu kuda liar sing meres piye? Oh, miring toh? Halo. Halo. Derajat pangkat bondo donya kabeh ana wektune nggih napa ten? Nek wis 30 tahun sugihmu punjul saka 30 tahun wis ra patut. Jek kena sugih ning wis ra patut. Jek enom sugih patut. Ning nek pun sepuh-sepuh ngeten niki. Niki Mbah Kakung sing sepuh 71 wau. Sugih tesih kena. Ning pun boten. Nek wong wis tuwa niku nek dedet arep ditanjake eman-eman timbang tak nggo jajan luwung tak kekke. Lah, masuk mboten karo kula? Contoh sing nomor loro. Misal nggih, misal. Nek kula kan jek enom. Sugih jek patut. Iki Mbah Kakung, ngapunten nggih Mbah Kakung. Niki namung contoh. Ngaten. Iki kula kalih Mbah Kakung padha-padha duwe dit 50 juta. Kula ndedit 50 juta. Niki Mbah Kakung didit 50 juta. Bareng tuku motor ning dealer. Motor gede niku lho, PCX. Apa NMAX lah sing gede. Tipe tertinggi 50 juta. Tak bayar 50 juta. Terus kula numpak tak tumpaki mulih. NMAX. Patut mboten? Patut wong sing numpak jek enom kok. Nek Mbah Kakung niki tumbas NMAX 50 juta terus mulih ditumpaki dhewe. Patut mboten? Ngapunten Mbah Kakung. Namung contoh. Biasanya ketimbang ditumbas dhewe nggo nukokke foto. Bisa diterima maksud saya? Bisa nggih? Ula sing jenenge bondo donya derajat pangkat kecintaan kita. Kuwi nek kowe lagi kepranan ora kaya-kaya. Termasuk istrimu, termasuk suamimu, termasuk anak-anakmu. Mula kula teng pundi-pundi matur Pak Lurah. Awak dhewe iki dadi wong tuwa. Iki mau aja-aja susune kadaluwarsa iki. Lah nggih iki kok kaya piye ngono rasane iki. Susu expired iki. Halo. Halo. Masih bisa konsentrasi? Kula ngapunten Pak, kula teng pundi-pundi matur awak diki dadi wong tuwa hidup di zaman modern ini. Tresnamu karo anakmu ojo banget. Karena apa Ibu? Awak dhewe dadi wong tuwa hidup di zaman modern iki ojo banget lek munjagake anak putumu sok nek nganti awak diki ketekan tuwa wis ora iso apa-apa anak putumu do iso ngerti lan mudeng ning wong tuwa. Coba camkan kalimat saya ini bener apa ndak? Saya ulang sekali lagi Bapak Ibu. Awak diki dadi wong tuwa. Nggih napa mboten? Hidup di zaman modern ngeten iki ojo banget lek munjagake ning anak putumu sok nek awak dhewe nganti ketekan tuwa wis ora iso apa-apa anak putumu iso ngerti lan mudeng ning wong tuwa. Bisa diterima? Hidup di zaman sekarang ini anak ngerti wong tuwa jek meger-megere nyuwun ngapunten kon mulihe angel. Semua yang kita cintai, semua yang mencintai kita akan menjauh kita Bapak Ibu. Betul? Maka nyuwun ngapunten, jangan pernah kau hinakan orang tuamu. Wong tuamu pancen elek. Desa. Tungkae meledak-meledak.
Tapi wong tuamu ki elok. Wong tuamu pancen bodoh, tapi ingat wahai anak-anak, wong tuamu iso nyugeke kowe. Wong tuamu ki pancen ra duwe derajat pangkat, ning wong tuamu iso ndadekke kowe dadi lurah. Rungokno ora? Iki penting iki. Ngapunten lho Pak Lurah. Mboten napa-napa nggih. Iki namung kangge contoh kangge wargane jenengan sing angel-angel niku lho. Dong ora? Dong ora? Pripun, Dik? Oh, endi Pak Dipek endi? Oh. Ya, aja Pak Lurah terus iki, ngerti. Kok kaya piye ngono? Pak Lurah apik berarti dibela iki. Iki berarti sing rapati apik. Halo? Halo? Mula nyuwun ngapunten wae anak-anakku, muliakanlah kedua orang tuamu. Melarat iso nyugeke kowe. Bodoh iso ndadekke kowe sarjana. Ora kederajatan, ora kepangkatan iso ndadekke kowe dadi DPR. Tepuk tangan. Ngono. Ben tanganku samso gatel iki. Mbah karek DPR iki lomo apa ora? Nek lomo ya piye ngono wae. Aja mur meneng ae. Halo. Nggih napa mboten, Pak? Mula nyuwun ngapunten, Pak. Wong tuwa bodoh iso nyukseske anak-anake. Anak 5 dadi sarjana kabeh, anak melarat dadi sugih kabeh, anak ra iso ngopo-ngopo dadi sukses kabeh. Wong bodoh iso minterke bocah 5 sarjana kabeh. Ning anak 5 ana sing dadi DPR, ana sing dadi ana sing dadi wadus bae lan neko-neko. Nyuwun ngapunten ora iso ngurusi wong tuwa siji sing lagek lara. Nek wong tuamu lagek lara ije uripe kon mulih ana sing urusan iki. Mula nyuwun ngapunten Bapak Ibu, aja banget lek munjagake anak putumu. Ora san dadak ngenteni kowe wis mati, kowe je urip lho, anakmu wis do nyingkiri kabeh. Sing krasa ya gen krasa wis ben. Mumpung wonge teko wis gen. Wis gen wonge awet mau ndingkluk terus wonge wis gen. Rasa wonge cerak wit gedang pokoknya. Halo. Bisa diterima? Bisa nggih? Mula nek lagi do kepranan aja dumeh. Aja dupe sugih banjur do. Ayo Mas, kaya mau Mas. Ayo Mbak dibantu Mbak. Langsung koplo ya Mas, pokoknya iki koplo terus Mas. Koplo terus wis panas kok iki Mas. Ngono ya Mas ya. Koplo Mas sing los Mas. Yo sing waras jawab. Aja dupe sugih banjur dok sugih. Aja dupe sugih banjur dok sugih. Bondo iki mung nyilih besok bakale. Bondo iki mung nyilih besok bakale mulih. Sholawat sholli iman alamat sholli iman alamat bintang kedua ya mula aja kesuwen nggonmu nyekel bondo donya, aja mbok eman-eman kowe nek kedhisikan pati nganti kowe mati kakean ninggal bondo donya, ra urunga dienggo rebutan anak putu. Zaman sekarang, Pak, jenengan rasa kondo ra mungkin anakku ki lulusan pondok, anakku hafal Quran, anakku sarjana, anakku ana sing dadi DPR. Pak, urusan warisan tidak mandang kuwi hafal Quran apa lulusan pondok apa kuwi DPR, Pak.
Kacek sekilan rongkilan karo dulure geger tak kandhani. Masuk? Lah nek ngene kok ya do waras kabeh. Dong ora? Mula monggo Ibu. Nek do sugih aja do sumugih, ayo ndang do ditasaruke mumpung jek do urip. Nggih napa mboten? Engko urusan nek wis bar mati niku geger tak kandhani. Betul napa mboten? Lah mula kadang-kadang sedulur niku kaya bal Pak Lurah, Pak DPR. Sedulur niku kaya bal, pirsa bal. Nek adoh diparani wong lagi butuh. Nek wis cerak ditendang. Masuk? Nah, monggo sing krasa ya krasa, sing ora ya mung begegek tok aitno. Halo. Bisa diterima? Nah, mula monggo Bapak Ibu, ayo nggonmu tresno bondo donya aja banget. Engko nek kowe wis mati. Ha Allah. Wong urung mati wis do nyingkir dhewe-dhewe. Betul. Betul napa mboten? Urusan wong tua mati ki lho ana Pak nyon ngapunten, gur kon ngedusi wong tuane, gur kon mangku wong tuane ngedusi. Do wegah Pak, ana alasan aku ora tegel. Iki anak gendeng ngene iki. Kowe asline ora tegel apa gila karo mbokmu? Kowe ora tegel asline apa gila karo bapakmu? Nek kowe ora tegel kok ngopo? Liyane sing dudu apa-apane, sedulur dudu, wong liya wae gelem ngedusi. Kowe sing anake malah ora gelem ngedusi. Gendeng iki anak iki. Gen tak jelaske Pak DPR. Jenengan mboten saya matur kula mawon. Ngoten jenengan mengke kantun kei kula ngoten. Wis gampang ngoten kali kula urusane gampang. Perkara pira mengko galek jenengan. Masuk. Ana anak lho kon ngedusi wong tuwa jarene ra tegel. Wong nek kowe ra tegel lak kudune malah nyon ngapunten ana wong tuwa mati. Dijak ngedusi wong tuwa jarene ra tegel. Lah kok malah trigi jagongan namung tamu karo udat udut jagongan karo kancane. Iki lak anak gendeng iki lak ngene iki to. Masuk mboten karo kula? Mula kangge pelajaran kangge kita Bapak Ibu. Apa jenengan mentolo, apa jenengan tego? Kulit suci orang tuamu, kelembutan hati orang tuamu, kemuliaan orang tuamu, malah justru dimek-mek wong liya, ditemok wong liya, awat orang tuamu dilihat oleh orang lain. Mikirlah. Iki do tembok apa ora ta iki? Iki ketoke sampean ra mati iki ketoke. Itu mati ini sampeyan keleke kali. Masuk mboten karo kula. Nah, kula monggo Bapak Ibu, ayolah kita mengingatkan mati, acara haul ini mengingatkan mati. Kula nyon ngapunten, urusan donya aja banget. Wah, nek tresno dadi bojone anyarane, wah, cintaku padamu sehidup semati, telak. Gitu apa mboten? Nek lagi anyar cintaku padamu sehidup semati. Telak. Nanti ono kalimat I don't live without you. Aku tidak bisa hidup tanpamu. Endang sijine sing mati gayane nangis, aku melu sapa? Nggih Pak Lurah, kula pun nate ngeneng-ngeneng ngono ku ra mari-mari nangis ra wis. Ya sik anak nek kowe rasa menawa dipendhem sisan bae aku. Lagi gelem meneng. Lha angel Pak dineng-neng aku malu sapa kira-kira aku malu sapa. Ya wis dipendhem sisan bae anu. Lho kan kadang-kadang aneh to Pak, wong nyenengan ngapun ditinggale nangis kira-kira dijak emoh ki lak gendeng to niku. Nangis, ditinggal nangis ning nek dijak emoh. Kan ngewohkan. Masuk karo kula. Nah, ngono. Nangis kira-kira aku melu sapa? Nggih, barang bengi kon turu nang kamar dhewe kok ndak diruwi, ya malah beneran. Aneh-aneh. Dong ora. Orang-orang yang kau cintai, orang-orang yang mencintaimu kelak akan berpisah, Bu. Ingat anakmu sing mbok bangga-banggake. Nggih. Ketika kelak kita mati,
Susah sedih anakmu paling pol 3 dino Pak. Pol 3 hari. Anakmu mbok tinggal mati nangis. Sudih paling 3 hari. Setelah 3 hari mereka akan kembali kepada kesibukan mereka masing-masing. Sing dadi DPR selak rapat. Sing dadi lurah selak ngantor. Betul. Sing neng pabrik wong cudine mur 3 dino. Mereka akan lupa semua itu dengan kesedihan dan jasa-jasa orang tua. Hah? Mula nek kowe jek urip kowe kedonyan, kederajatan, kepangkatan, aja dumeh. Nek sudah terbujur kaku, mujur ngalor, wis ora ana regane. Terbujur, apa? Sebujur. Dados monggo Mas. Aku tak leren genti. Larang kono kok sing muni aku terus.
Halo. Nanti ngantuk loh. Mboten kula mbayangke kula dhewe dadi pengen nangis saya. Jadi begini Bapak Ibu. Yang kedua adalah kecintaan apapun kita dengan dunia, mbuh anakmu, mbuh bojomu, mbuh derajat pangkatmu, kelak semuanya akan berpisah dengan kita. Betul nggih? Ngapunten Bapak Ibu, terutama terhadap orang tua kita sendiri, anak kita. Nyon ngapunten, hari ini awak dhewe iso mengkhauli beliau almarhum Haji Umar. Lah saiki nek wong tuamu dhewe iso ra ngene iki. Maka terkadang orang nyon ngapunten, ada majelis-majelis ngapunten bangga iso ngenekke ziarah Wali Songo. Baik itu bagus. Ziarah Wali Songo ki apik, ora ana eleke. Wis iso bangga ngenekke ziarah teng makame Wali Songo bagus. Ning piye kowe ziarah ra karo ning makame wong tuamu? Nek kowe iso ziarah ning makame para wali, kuwi ora ana manfaate nek kowe ora gelem ziarah ning makame wong tuamu dhewe. Masuk. Kowe iso ziarah ning makame Wali Songo ngapunten, makam wali siapapun. Ning kowe ora tau silaturahim, kowe ora tau mara ning gone wong tuamu dhewe, apa gunanya? Masuk. Kula nyuwun ngapunten kanca-kancaku kabeh. Muliakanlah orang tua kita, terutama ibumu. Halo. Kalau saya boleh mengatakan Pak Dewan, Pak Lurah, simbok ki pancen bodoh. Kalau saya boleh mengatakan ibu itu bagaikan ratu yang tidak mempunyai mahkota. Ibu itu bagaikan ratu yang tanpa mahkota, wahai anak-anakku. Tapi kau ingat, kau lihat kaki ibumu beralaskan surga. Mula eleke kaya ngopo kuwi wong tuamu. Aja nganti kowe wani karo wong tuwa. Nganti anak kok wani karo wong tuwa apa neh kok ngenengke wong tuwa, kowe bakal nemoni lelakon apa? Dan aku nangis tenan iki. Ngopo malah dong guyu ngopo. Mula nek jek ndek wong tuwa do mulyakno sebab apa teman-teman, ngapunten keramate wong tuwa ki nek jek urip dongane wong tuamu ki mandi, terutama simbokmu dong ora. Mula nek wong tuamu do celuk-celuk nduk kowe mulya sik. Le kowe mulya sik le, simbok awake ra penak. Mbok iki aku lagi rapat. Simbok iki aku lagi rapat, wis simbok periksa wae engko sing bayar aku. Ki cah gendeng ngene iki. Ingat wae anak-anakku, simbokmu wong tuwamu ora butuh mbok pameri sugihmu. Simbokmu ora butuh mbok pameri derajat pangkatmu. Cukup kau datang di hadapan orang tuamu dengan tersenyum. Rasa lelah, rasa capek itu menjadi hilang. Nindah kaya ngopo lorone wong tuwa. Gur diceluk wong tuwa mulih sedelo ora mulih-mulih. Dereng ngarsane ngedom BLT lah. Dereng ngarsane rapat lah. Nanti ingat wahai anak-anakku. Kowe nek kelangan wong tuwa ki kaya kelangan donya tak kandhani. Masuk. Dong ora. Mula nek wong tua celuk-celuk kuwi ndang do mulya. Nanti ada satu masa, ada suatu saat awak dhewe celuk-celuk bapake dhewe, simboke dhewe ya wis ora nyauri, wis ora nyaut mergo apa? Pakmu mbokmu wis ra ono. Dong ora. Dong ora. Maka kalau boleh saya mengingatkan wahai teman-temanku, bondo donyamu saiki sing mbok duweni, derajat pangkatmu saat ini, kesuksesanmu, sarjanamu, apa sing mbok duweni saat ini, semuanya bukan karena kehebatanmu wahai anak-anakku. Itu semua karena doa dan tirakat kedua orang tuamu. Aja mbok musiki Mas. Aku engko tambah ra kuat. Masuk mboten karep kula.
Masa mboten? Mula kanca-kancaku kabeh yang hadir di majelis ini haul memperingatkan kepada kita, kepada yang sudah meninggal. Ayo balik ning awak dhewe, ning wong tuane awak dhewe. Betul. Orang tua kita, apakah ayah kita ataukah ibu kita, mereka mulia, Pak. Kalau saya dulu ngaji simbok ki kaya pangeran sing ning donya. Pangeran sing katon ku ya simbok. Nanti ini kalau Mbak ono lagu kayak sak foto kayak ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding kau yang mengandung menyusui ayah. Piye? Kleru ya wes bareng. Ibu kaulah wanita yang derajatmu 3 tingkat dibanding kau yang mengandung lagi ayo Mbak sak foto Mbak. Ya Mas sak foto nggih, Ibu nggih untuk mengingatkan jasa-jasa ibu kita. Ya Mbak sak foto Mbak. Ya sing los Mbak. Yo gek rampung, gek ndang rampung. Sebagai penutup, ada 5 air yang tidak bisa terbalaskan. Kemuliaan air ibu yang dikeluarkan tidak bisa terbalaskan oleh hebatnya seorang anak. Yang pertama adalah air ketuban ibumu, yang selama 9 bulan 10 hari sebagai pengganti makan dan minummu di rahim seorang ibu. Betul? Dan itu keluar ketika kau lahir. Betul? Yang kedua air darah ibumu nak,
yang keluar ketika melahirkan kamu, nak. Melahirkan kamu itu sakitnya luar biasa. Metoke kowe iki totoane nyawa lek nduk. Nyawane mbokmu ki ning bun-bunan. Betul. Nanti metu getahe. Air darah yang keluar ketika engkau lahir, wahai anak-anakku. Ketika melahirkan kamu itu rasa sakit sewu loro dadi siji, nyawane mbokmu ki ning bun-bunan. Tetapi sesakit apapun itu, wahai anakku, ketika mendengar jeritan dan tangisanmu pertama kali, semua rasa sakit itu menjadi hilang, menjadi rasa bahagia karena anaknya lahir dalam keadaan sehat. Yang kedua, air susu ibumu, nak, yang dikeluarkan selama 2 tahun berturut-turut, 2 tahun suwene mbok otot-otot. Kowe ngerti rale, kowe ngerti landuk. Zaman mbokmu nggih ben jek legan, jek enom, jek perawan. Mbokmu ki terkenal montok seksi singset. Kenceng. Mbokmu ki isinan nggih mben. Isinan rep biak sithik ki isin. Saploke metu mbok otot-otot 2 tahun. Tontonan mbokmu pating klawer kaya ngono. Tidak ada rasa malu sedikit pun dimanapun tempat berada. Tatkala kau menangis, wahai anakku, demi kau bisa diam, rasa malu itu tak empet, tak toke mak drondeng. Dimanapun tempat rasa malu itu menjadi hilang. 2 tahun kowe lagi tak sampai nduk le. 2 tahun kowe tak sampai, urung genep 3 dino lho pakmu kumah. Nganti sayane pakmu ra iso disampe. Mbokmu nganti cegah. Nganti tak oser-oseri bruto wali, bapakmu yo cek doyan. Pakmu ki bayi gerang-geraga sok lele. Tak kei pare yo doyan, dikei remason tetep doyan. Malah pakmu kondo jarene kaya permen dapros mbokmu. Ana keras-keras. Sing duwine banter kok berarti. Gambari mati. Heeh. Oh iso digambari malahan ya, gambari matan ha ngono. Halo. Yang keempat, air keringat orang tuamu, nak, membanting tulang siang dan malam bekerja keras demi anak-anaknya bisa sekolah, demi anak-anaknya bisa bahagia seperti anak-anak yang lain. Tidak memfikirkan dirinya tapi memfikirkan anak-anaknya. Keringatnya bercucuran berjuang keras demi anak-anaknya. Gen iso dadi sarjana, gen iso dadi wong sugih, gen iso dadi wong sukses. Betul. Yang kelima, wahai anak, air mata kedua orang tuamu. Luwe simbokmu. Di sepertiga malam terakhir orang tuamu bangun melawan dinginnya malam, mengambil air wudhu, kemudian sholat tahajud, sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah ayah ibumu bersujud di hadapan Allah, setelah sholat ayah dan ibumu sibuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doane wong tuamu kanggo anak-anake, sembari berdoa lesannya tanpa terasa air matanya keluar. Ya Allah, mugi panjenengan dadosaken anak-anak kula dados anak-anak ingkang beriman lan bertakwa, anak ingkang soleh lan solihah, anak ingkang tansah ngremenaken saged membahagiakan kami dunia sampai akhirat. Duh Gusti Allah, ampun ngantos anak kula rekoso Gusti Allah. Rekosone anak-anak kula suwun. Saking sibuknya orang tua kita berdoa untuk anak-anaknya, nganti wong tuamu lali ndonga dhewe kanggo awak dhewe. Kaya ngono mulyane wong tuamu. Kok do meneng kabeh to, Mas? Purwoke nggih. Dadi kula ngomongi tenanan ngoten nggih. Nggih, berarti aku ya tak tutup nggih. Berarti apik nggih, Pak nggih.
Apa nek ape ya ditangkap meneh ngono. Ngono. Ngoten nggih Pak Dewan nggih. Pak Dewan mantun nggih. Allah sak tanda tanganane turah ya. Pun masalah rego mengki kena dirembuk Pak Dewan wis aman. Saking Dewan apa Pak? Golkar nggih. Wis pokoke ngoten nggih mengki angger nanggap kula beres mengki. Iya sak hiburane sak paket ya. Ya sak paket karo iki. Saksone saksone sisan Sone apa iki Mas jenenge? Argo. Iki apik iki. Enteng iki. Aku ora ngeden-ngeden iki. Wis apik pokoke saiki ya. Panggunge sisan apa ora? Ngoten nggih Bapak Ibu, maka dalam rangka hari ini kita haul haji umar ngapunten kita mengingatkan untuk diri kita sendiri. Kalau beliau sudah jelas beliau orang yang baik. Nek beliau sudah ketok nek yai saya nek awak diki durung genah. Mula ayo toto masuk. Maka yang ketiga apa? Wa'mal ma'sita fa innaka majyun bihi. Wahai Muhammad, wahai manusia, kanca-kancaku kabeh, dulur-dulur kabeh, kowe urip nang alam donya sak dawa-dawa umurmu, sak seneng-senemu, kowe arep tumindak apa wae terserah wahai manusia. Tapi ingat, kalau semua amal perbuatan kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Ta'ala. Mula sok benek nganti awak diki ketekan pati ketika kita mau dikuburkan di kuburan, ada 3 perkara yang akan mengiringkan kita. Satu apa? Keluargamu sing mbok tresnani. Nggih. Berarti kula pun ngelak melih niki. Susu nggih, susu nah. Wis susune gedhe tenan iki. Niku tekan omahku moh tenan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Nek mriki niku susu mboten legi ngeten iki. Nek mriki kecut nggih. Oh timbang kecut. Oh. Nek daerah Solo ki susu ki legi ya, Mbak. Nek kene amis. Kaya susu rondo. Oh iya Mas, ya Allah kewetan. Sorry. Halo. Sok ben nek awak diketekan pati yang akan mengirimkan kita 3 perkara. 1, keluargamu sing paling mbok tresnani dan mencintai kamu. Itu pun mur cukup tekan sareyan. Liyane do mulih tetep jek ning kono sak dodokan paling suwe sak yasinan, sak zikiran, sak tahlilan. Bar kuwi mereka akan kembali kepada rumahnya masing-masing. Betul? Sing nomor loro bondomu ngetutke mobil kena, motor kena, jabatan garek tulisan ikut berduka cita atas wafatnya anggota dewan namanya siapa dari Golkar misalnya. Ini contoh nih Pak. Bisa diterima? Sing nomor 3 amalmu. Sing loro bali, sing siji ngancani. Sing ngancani amal kuwi 3 perkara. 1 sedekatin jariyatin. Sedekahmu. Mula urip ning alam donya aja til-til. Ngapunten Pak Lurah, kula wargane jenengan iki ngene iki tak bedake sing util karo sing lomo ngerti ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Allahu la ilaha illallah. Kaget nggih. Lah wong jenengan ki panas-panas iso merem lho. Bawa sumuk wae iso merem lho Pak Jan. Elok tenan Pak Jan. Sebul kaget. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek sing bapak-bapak niki mulai mriki, sing bapak-bapak niki lomo kabeh. Sing bapak-bapak kan model pucet-pucet niki genah lomo. Oh tekan kono kae ya lomo kabeh kae ketok. Wong lanang mesti lomo. Termasuk banser iki blas ra dedet iki wis genah asli. Nah, wis genah. Pokoke wong lanang-lanang iki genah lomo-lomo. Ora ana wong lanang util lanangan apa. Sing arep util piye? Arep ndelikke dhewe 50.000 konangan kok piye. Keranjingan tenan wong wedok. Ngger kelingan loro-loro tenan. Ngapusi mbahmu kuwi dosa kowe. Lho ngene lho Dik, wong aku ki dadi wong lanang nggih Pak nggih.
Karepe ya gen kaya wong liya-liyane ngono lho, Dik, ra ketang sithik ning kantongan lunga ra ketang 50 100 sih ya ono. Anggere lunga dadak digogo ini uang apa? Iya iki tak critakno mula. Karo wong kene padha apa ora? Padha ora? Lah iya. Dikeke nggon sempak ya grayake. Nggih, ngapunten kula mben kula nggih kados Pak Dewan ngoten nganggo pecis ngoten niku, nggo ndelikke dhuwit sida konangan kok piye. Wong wedok urusan dan keranjingan tenan. Irungan ngopone lho, Pak. Ndelikke nang ndi konangan kok jan asem tenan. Ki nek sing lanang-lanang lumo kabeh, nek sing ngene iki niki sing util 16. Jadi malah sing util nglumpuk ning kono kabeh. Ibu, wong util niku tanda-tandane jenengan kula taosi pirsa nggih. Wong util ki tandane nek nganggo kerudung mesti miring. Ora usah dibenake, ora usah dibenake. Ora usah dibenake. Lah kok dadak ngene-ngene iki ngopo? Otomatis ya. Oh kanginan, dadi kerudunge nek kanginan iso miring dhewe to. Oh ngono to. Lah kok kowe kanginanmu ora miring-miring. Nggih, halo. Pripun? Oh, sing jaler kurang lek maringe ngoten. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Dadi wong lanang aja ingah-ingi sing los. Dong ora. Los keke kabeh kaya aku ki lho. Keke kabeh dadi mbok modar to aku ora tau ngodit. Halo. Ngoten nggih. Dadi ngapunten sedekah sing lomo, seneng amal jariah. Sing nomor loro karo nomor telu anak sing ilmu sing bermanfaat karo anak soleh solihah sing gelem ndongaake neng wong tua. Zaman akhir nanti akeh anak sing ora gelem ndongaake wong tua. Pur beda rembukan, Pak. Rembukane ngene, nek zaman sakniki lak sing ngaji-ngaji niku jarene nyelameti wong tuwa ki gak ana dalile. Lho adik ki wong Jawa kan nganggo Jawane to, Pak. Jenenge selametan utawa nyelameti mboke, pendak pisan, pendak pindho. Kuwi lak ukuran Jawa. Nggih napa mboten? Ngapunten lho Bapak Ibu. Awak dhewe wong Jawa ya nganggo Jawane. Kur gen gampang lek nampa niku pintere para wali songo nggone dakwah ning tanah Jawa, pintere nglebokke ajaran Islam nggon tanah Jawa yang saat itu belum mengenal Islam. Carane wong golek iwak ora kubek banyune, ora kobak banyune ning kecandak iwake, ora ngungkreh-ungkreh, ora ngubah tatanan budaya tradisi kearifan lokal yang ada ning nilai-nilai Islam iso ditampa dengan tidak menimbulkan perselisihan. Nikulah hebate para wali songo. Ora kaya cah saiki, angger lagi ngaji dilono bid'ah, kurawat, kafir, neraka. Wis bubar kabeh. Masuk. Maka nyon ngapunten Bapak Ibu, para takmir, para imam, nek khutbah, nek kultum neng masjid, janganlah kau bercerita tentang panasnya api neraka, tapi kabarkan kepada jamaahmu tentang indahnya surga. Jamaah ki rasa mbok ngerteni, rasa mbok weruhke neraka, rasa mbok kandhani neraka, wis mudeng nek neraka ki panas. Dadak trigis. Masuk. Kowe rasa cerita neraka wis do mudeng nek neraka ki panas. Cerita masalah endahe swarga. Beres. Dadi wong ning masjid ki seneng. Bapak-bapak, yo salat jamaah sok ben ganjarane swarga firdaus. Rasa dadakmu sing ora salat mlebu neraka, rasa metu kuwi. Rasa ditokke kuwi. Masuk. Lah ngono lho, sak jangkah wae metu kok ngomadeg dosane kei ngapura karo Gusti Allah. Sikil ki wong ngetutke makom derajate mulia di sisi Allah. Ngono. Do paham apa ora iki? Dong nggih. Wo, mungkin ning swarga firdaus kanggone wong lanang-lanang dicawisi widodari cacahe 70, ayu-ayu, resik-resik ora ngene iki. Ngono. Nek ngene iki ra ono mode swarga ngene iki.
Wah dadi bapak-bapak seneng nang masjid, nanti deh golek widodari ngono. Sing senengane mancing dadi merek prei mancing. Nanti deh orang mancing golek widodari sik le ngono. Soalnya apa? Yang diceritakan indahnya surga, rasa cerita panase neraka. Wis do mudeng nek neraka ki rasa dadak ning neraka ning ngene iki panas. Dolar 18.100. Kuwi wis panas. Dong ora? Ngono Pak Dewan, ini suara hati kami rakyat kecil menjerit iki, Pak. Kebutuhan kami itu cuma satu, sembako murah. Dong ora? Dengan itu lidah panjang kami, Pak Dewan. Ngono ya. Sing penting arep apa anu silahkan, sing penting sembako ki murah ngono. Dong ora. Kita juga sudah bayar pajak loh, Pak. Ngono, Pak, kita sudah bayar pajak. Pajak mundak piro wae ora protes kene. Kono garek sing ngecake ayo sing tenanan. Ngono gayane ngekeki gizi anak tibake ya dikantongi dhewe. Ya ora. Aku ora nyebut merek lho iki. Ngono wis lak dodong to nggih karo kula to nggih. Gizi anak gen sehat, gen sehat. Tibake dikantongi dhewe glo wonge wis dicekel. Pun ngaten mawon nggih Bapak Ibu nggih. Urip sak dawa umurmu terserah tapi bakale mati. Seneng apa kowe ning donya silahkan, bakale pisah. Tumindak apa wae terserah ning alam tapi semuanya akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sang mati dudu bondo donya derajat pangkat, tapi amale awak dhewe. Nggih, beliau sebagai contoh Haji Umar. Beliau orang yang baik. Buktinya apa? Bisa mensatukan kita pada hari ini. Awak dhewe sok benek wis mati rung karuan iso ngene iki. Paling sak kondangan tok. Betul. Paling sak kondangan tok. Mriki jek usum kondangan, Pak. Lanjutkan nek donga-dongani mang nyeluk kula. Aduh ra apa-apa. Nek nggen kula menika wajib wis 150. Nek mriki pinten? Iya. Nek mriki wajibe mudin dongani pinten? 5.000. Wah, kuwi dongane melayang-layang kuwi. Kon ngabul iki mur 5.000. Pun ngaten, terima kasih Bapak Ibu. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf. Sudah lanjut lah Pak Dewan karo Pak Lurah meneng ae Mas. Ya wis tak enten-enteni iki ya tapi ora bereaksi blas kok Mas. Aku ki ya ngenteni asline Mas, waktune tak ulur-ulur ini tak enteni jan. Nggih, pun ngoten mawon. Mungkin lain waktu nanti nggih Pak Lurah nggih, Pak Dewan nggih, Pak Dewan belum persiapan dereng beto dompet niki. Oh istrinya bawa ya. Lah nggo wae galek isine nek ora. Nggih ngapunten Bapak Dewan, Pak Lurah namung guyon mawon nggih Bu nggih. Semoga sehat selalu. Kita tutup dengan bacaan doa ala hadihi yahwanitan sulaiha wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdas syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wal 'azimi sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qamal wujud fi hadzal yawm wa fi kulli yawm wa fi yaumil maut sirran wa jahran fid dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbina shaghira wa li jami'il muslimina wa muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma ya rabbana taqabbal wa asil thawaba ma qara'nahu minal qur'anil azim wa ma halalna biqauli la ilaha illallah wa ma sabbahna biqauli subhanallah wa ma astaghfarna biqauli astaghfirullahal azim wa ma sallaina ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa
وبركة شاملة إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وأولاده وذريته وأصحابه وأهل البيت الكرام وثم الحضرة من جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها بحرها خصوصا إلى آبائنا ولأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولحق علينا يا الله خصوصا إلى روح المرحوم Bapak Haji Umar ya Allah, khususan ila ruhi almarhum wal marhumah, pada orang tua kami ya Allah, siapapun di antara kami ya Allah yang sudah Engkau panggil ya Allah, ayah kami, ibu kami, paman kami, bule kami, saudara kami, kakek nenek kami, siapapun di antara kita ya Allah yang sudah Engkau panggil ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waj'al jannata maswahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al qabrahum ya Allah min riyadil jinan ila yaumiddin ila yaumil akhir ila yaumil qiyamah. Allahumma salimhum ya Allah min azabil qabri wa min fitnatid dajjal ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan saya mohon maaf. Anafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.